Trek lur. Luwong lur hasil e. Ramben apa? Temen suket. Iki. Suket yo an. Yo an iki nek pengen jamu. Iki tuku nang kene. Balur tenan ketoknya ya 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 apa lur iki oh gede lur iki limang nyari lur mantap aduh lur kacau lur iwak tak mini mini kilur lur luwong lur kena apa nih lur ki oh kena wetenge lur sak gendeng gendeng aduh iwak sak pupu pupu banter lur. Oh. Iwake sak pira lur iki. Oh, ya gede lur. Baban iki koyoke. Baban iki ketake lur. Oh. Oh. Baban mantap. Mantap lur, lanjut lur. Kena tengahnya lur. Ulur, ulur. Lanjut lur. Dong lur.
Pasang lagi lur. Lagi terlalu jauh. Tap lur lur. Netral lur. Mantap. Alah jam lur. Jam. Terlalu jauh. Terlalu jauh, terlalu kecil. Mantap lur. Traktoral. Jong. Apakah kena lur? Aduh, jong lur. Jong lagi. Bulat lah. Bulat lur. Terlalu jauh lur. Gagal. Benangnya bulat. Terlalu jauh. Kita tarik lur. Nek kena iki ya babon. Oh, kono strike dhisik lur. Oh, strike lur. Strike lur kita iku abot lur. Apa iki lur? Abot lur. Iwak apa lur iki? Oh, ternyata strike lur. Oh iya strike. Oh. Walah babon lur. Maser. Babon lur. Aduh. Kali ini hoki. Babon lur. Mentolot sampai lur iki wae. Allah. Kok strike lur, gowo banter lur.
Track lur. Allah. Utul. Allah utul lur. Nganggur utul. Utul utul. Jang, utul. Gagal maning. Gagal maning lur.